Monggo sakmenika dipun bawani langkung rumiyin. Nggih. Sing bawa aku nyuwun tulung karo Mas Sarmadi. Sing bawa Mas Sarmadi. Nggih. Monggo. Wis aja lingguh iki. Sapa ngongkon? Sapa? Aku wae ora lungguh kok kowe malah lungguh. Wis anyaran. Kowe ra sik enom. Lha nyapa? Sing nek sing wis tuwek entuk. Ora enek, ora. Monggo Mas Sarmadi dipun bawani. Ah menika ingkang ngripta ingkang Amangkugati menika menika Bapak Haji Sukron Suwanda. Leres. Ya, iki wis menginternasional lagune. Wah. Nggih. Monggo Mas Sarmadi. Putri Kangsu Listyeng warni Sri kuning Sri kuning mestika tuban labuh tresna prapteng layon. Mas Sarmadi niki nggih dalang. Oh, nggih. Mbak Nikita Willy. Nggih, nggih. Benjing nderek kula nggih. Lho endi? Derep. Dalang kok sak derep iku. Mboten napa mboten entuk? Ya Ya ora terus jenenge ya. Timbang nganggur. Dalam pripun? Alise tengah ilang sih. Napa nggih? Oh, iya. Alis kok iso ilang ku sing ngisin-ngisini. Alis kok pedotan iki wae. Iya. Iki po alis iki. Apa? Angus kok. Oh. Ya betul iki, betul iki. Enggak. Tuk pranggung bajana gara mbebila wirat moyo tan ngira Sri Huning gugur mongko mustikaning tuban. Kula nyuwun ingkang ngaturaken langgamipun Mbak Setyawati saking Kediri. Iya. Kendangane Gonggomina. Kagrak Tulungagungan dibeksani. Nggih, nggih. Bae karo putune sing joget. Mah aku dadi putune iki. Lho kok mah? Aluwung golek mbah liya aku. Kowe gelem ora? Enek ya mung garek iki. Ya wis, ya wis. Tombok wani aku. Oh, mbah kok ditombokke. Amen. Monggo. Atas, yuk. Sri
matur nyampleng. Wah, Jan nyampleng. Wah, Mas Pripun? Sri Huning niku nyampleng. Pengendange pripun pengendange? Wah, jan elok saestu. Kendang Banyuwangi iso muni lek ra iki ra mungkin. Lah iya iya. Nggih, saestu, saestu. Nggih, matur sembah nuwun Mas Percil. Pripun, Kali Mbak Bu? Nikita Willy. Nggih, kados pundi Mbak Sange? Aku arep nyeluk Nikita Willy kok abut rasane. Ya ora usah diabot-abot. Rupane kok trek arek. Niki kangge pemanasan rumiyin. Ah nggih. Engko digiatke Mangke nggon digiatke. kathah nawala ingkang dereng kula aturaken. Nggih, nggih, monggo-monggo. Menika netepi wajib ya iki kaya sing wis tok ngerteni nduk piye Raden Anoman minangka duta kautus ana ing Praja Ngalengka iya nyenyuwun ana ngersane Gusti Kang nyipta jagat muga anggone Raden Anoman dinuta Sinuwun Prabu Rama bisa kalih sing beda ya heeh ayo iki netepi wajib katone sinuwun us kepareng jengkar saking sanggar palanggatan ayo tak derekke yung kantane kang sekar gadung tuwin kembang menur kang esmu karom winor nanayat ayatan kusuma mangambar waraku kusing tuwaku malon kalon hawar mega kang membo Bathara tan samar pamoring suksma sinoksma ya wineh ya ing sapi sinimpen talanging kalbu pambukaning warana saking liya pelaya luyo pindha pasating supena sumusuping rasa jati alah ing kono to wau datan kinocap ingkang sampun mandhap saking sanggar palanggatan inggih Sang Narpati Sugriwa ngawe Sang Yapawanara begambar hambelap baryayah roping Salenidi Bahni palwaka siking kuna dahana lena
acampo samya medali lernek wilat ingkang datang langkung mangun sang niti bentang sangat cimicil lati nyong dali wuwus kutha Surawilaga kaya buta singa bregil pasti jangga dendanya mengambak boyo Mangkota Patih Prawara Anila apa wis pepak para wadya nggone padha sowan iki Lho Sang Merpati sedaya tuwangganing para prajurit wanara sampun sowan kawula non inggih kula pun kapi anggeni cumadung dawuh kula pun kapi mantasta cumadung dawuh kula pun kapi sempati kula pun kapi yuyu ringking cumadung dawuh syukur bagus kene jumurung mengkoto kapi anggeni tetungguling para pragusa kapi mantasta kang dadi pengarepe para wre lan kowe kapi sempati pengarepe para lutung lan kowe kapi yuringking kang dadi pengarepe para munyuk lan wawa kabeh para wanara padha urhanana dina iki Gusti Kusinun Prabu Rama kepareng anduta marang Anoman piniji marang Praja Ngalengka kang wigati nak yenake marang palengganing Gusti Kurek Yan Warasinta ana kono apa ora iya awe dawuh timbalan sinuwun sira kabeh para wanara wajib nguntapke nganti tumeka gisi ing samudra sedika ya mung dawuhku marang sira kabeh lawase Pancawati ana sajroning kahanan kang mrihatinake iki dawuh padinan kang kudu sira tindakake ana 5 perkara yaiku sepisan aja kendhat manembahmu marang kang anyipta loka manut pituduhing agama kang padha sira rasuk dhewe-dhewe pamriye uripmu karben tansah tinuntun marang pangerane kapindho sira aja lena nggonmu tansah rumeksa raharjaning praja lan wajib sira melu ngelingke marang para kawula saka sak Pancawati menawa negara ora bakal bisa tentrem menawa kabeh warga negara ora melu njaga ing reh katentremaning praja mau kaping 3 tuduhna lan menehana tepa tuladha marang para kawulamu menawa sira iku bisa urip sing kanthi prasaja ora mubra-mubru kepara padha nggedhekna dedanamu marang sedulur-sedulurmu sing wajib ditulung ing Pancawati kene kaping 4 ketokna jiwa kabangsanmu lan reksanen wibawaning negara lan bangsamu aja kongsi kita kabeh iki gampang diremehke marang negara liya kudu eling menawa reganing martabat lan kahormataning bangsa iki ora bisa dikertawaji kanthi wujud bandha raja donya nanging mung bisa tinuku kanthi pecahing dada utaing ludira mula kowe kabeh para wadya balaku tak elingke aja pisan-pisan kowe wani ngedol bangsamu lan ngedol negaramu marang liyan praja mung sabab mamrih bebatenmu lan bebatening golonganmu dhewe yen nganti ening kedadean sing kaya ngono tegese wis ora ana rasa jiwa kabangsanmu lan kowe wis ora tresna marang wutah darahmu lah dosamu kaya ngono kuwi mung bisa tok tebus kanthi nyawamu kuwi dhewe dene dawuhku kang wekasan kudu terus dijaga kerukunaning bangsa lan dirabuk terus rasa manunggali bangsa mau ya kanthi kerukunan lan kemanunggalan mau tetela mujudake beteng kang ampuh kanggo nyingkirake marang para juru pangobak-obak katentreman kang wujude yaiku para tukang ngedukumba marang sesamaning bangsa tak kira mung iki dawuh padinan sing tak perintahke marang sira kabeh para wadyabala wanara waton 5 kuwi tok istokke kanthi temen-temen percaya negara Pancawati kene bakal kuat ora bakal gampang kagulung dening gedhening alun saka negara gedhe liyane sing pancen jarak arep golek caplokan iya sendika sapa sing arep usul
kula pun kapiyanggen badhe unjuk. Matur nuwun ngarsa Paduka. Ya, arep usul apa? Kula namung usul mugi-mugi para petinggi-petinggi wanara menika sami kersa maringi patuladan ingkang sae saha kenging kangge tuntunan kalian ingkang wonten ngandhap sinuwun. Sampun matur nuwun. Pepiling kang becik wajib digatekake marang para pangarsaning wadya wanara kabeh. Kang mangkono Maragagi Patih Prawaranila parentahna marang kabeh para wanara bebudalan dina iki uga nguntapake marang budal si Anoman. Keparing ngestaken dawuh mangkota kapisempati wonten paring dawuh mara sira metu njaba ndang wadya kaya padatan nonestaken dawuh Kinopati. Mundur sang kapisempati kundanging para wadya bala samya sawega umyung swaraning pendeberi kubar kurnang kalawan poksor tambur nyemang suling pepandhen dalu dak bendera miwah kakandha mawarana warana pindha celatian Asri kawuryan kandang-kandang janjam kuning sarentak asmara dana bunga-bunga yen binatang ulate sata mbelalang wadane wis mumancal semilir kapas madu wong ireng sinangga krukma parmatur sang Repati para wadya wanara sampun sameting gati sawega ing diri kabidalaken mboten badhe tundha bima. Syukur bagi sekti jumur masih dadi pambantang laku parwadal wasilan. Enjing bidalku umuruh saking nagri Pontowati ingkang balakuswa Prabu sananira Surya watalira saking Solo Nidyarsa madangi jagat ungup-ungup aning sapucaing ukir kapyarsa swaranipun
swaraning wadya kang lumampah kumpul sajuru-juru hatata pancaro Waca miwang pending prawara anila kang minangka kabeh para wanara padha bebudalan nguntapke marang sang duta. Wah, iya. Kakang Anoman pancen kowe gembela sirahmu. Pancen kowe arep ngidak anggada nang ngarepe Sinun Prabu Rama. Ya, wis dadi patembayane anggada. Janji Kakang Anoman iso ngalahke kekuatane anggada lulus nggonmu duta. Weh, Kakang Anoman, mandeg. Penyarane ngajurit kena guru kangsa tetek kaya butulur panjriting turang gesti berkata ingkang waca lelayu sing surasane yen pancen pakaryan mau bisa dirampungi kanthi cepet kena ngapa kok dadak disesuwe
Mengko mundhak ana Panyakrabawa gelem nyepetke waton ning apa-apane lho. Kuwi lho, Di. Kuwi sing tak kuwatirake. Lah yen pancen kowe bisa mepetake wektu kurang saka sedina sewengi, lah mbok yo matur. Kowe matura. Matura dhewe ana saning sinuwun. Nyagui sedina sewengi kuwi wae wis mujudake wong sing gembela sirahe. Lah kok kon kurang saka sedina sewengi. Yen kesaguhanku mau wis tak ukur karo kekuatanku kok, Di. Kuwi ora tak ukur karo kekuatanmu. Ning pancen kowe sengaja ngidak aku. Aja nganti jenengku iki jedul. Ya wis, sakarepmu oleh ngarani. Aku tok arani piye wae trima. Waton wis lega atimu. Tetep aku durung lega. Lah terus karepmu. Sadurunge kowe budal nyang Alengka. Luwih dhisik arep tak teter kekuatanmu ning ngene. Yen kowe bisa ngasorake kekuatanku, mangkato. Mangkato. Nek yen kowe mung sak ngisore kadidayanku, aja gelo kelungguhan duta nyang Alengka ngalih marang pundhake Anggada. Di mbok aja ngono to. Sinuwun mawak wis paring karambungan menawa pun Kakang kang piniji. Tak jaluk si Adi aja mentahke barang sing wis mateng. Sabab yen nganti kedadian mengkono kuwi jenenge kowe ora bisa rumeksa marang kaluhurane Kanjeng Sinuwun Anggada. Ho, redep. Aja dadak kowe ngenggokke perkara. Mung kari gelem apa ora? Kowe nuruti kandhaku mau apa ora? Yen nuruti tegese kowe pancen kethek lanang tenan. Nek yen ora, nelake sejatine iki mung miris nonton marang kadayanku. Anggada. Lugune pun Kakang ngiman lho. Aku ngiman lho. Lan uga ngreksa marang asmane Sinuwun. Mundhak dikira ora bisa mernata marang nayakane. Aku uga ngiman asmane wong tuamu lan wong tuaku. Wong isih sedulur kok. Isih sedulur Dasulaya ki ngopo? Dikira wong tuane sing ora bisa ngandani nyang anak. Aja kowe dadak kok alasan. Wis ketok yen kowe wedi nyawang Anggada. Yen pancen kuwi sing tok jaluk lan kowe ora kena tak iman. Ya wis. Tumuli mapano. Mapano tak turuti sakarepmu. Ujugmu nyeneng marang atimu lan nglegani sing dadi karepan. Yo, payit mangane tinjung keret jawamu parang. Hati-hati, sobanan.
Oh. Belum kalah. Oh. Hei. Hop lo. Hei. Ayya. Hei. Wah, dia. Hop. Wah. Yo. Ayo. Burung kalah. Ayo. Ayo, lawan. Sing seru. Yo, pikir. Pancen ngendel-ngendel kayak gini. Go!
gondang ganjing langit kalak-kalakaton liriking sanging sang naweh gandrung Anoman Anggota padha lerena pun padha gelut inggih yen pangapunten paman kula namung nuruti adi kula Anggota kersanipun lega manahipun wah kuciwane kok dipisah upama ora dipisah dadi gelepung kowe Kakang Anoman cukup nalarmu iki dong ndi nalarmu dong ndi ing ngatasé padha tunggal sak wadah kok tukaran ki ning apa ngelingono kowe padha-padha wong Pancawati kok do pating peneleng sajane ora duwe isin kowe kebangetan temen oleh do ora bisa ngreksa wadahe ketok temen yen ora bisa manunggal lahir batin yen caramu do kaya ngono ku apa besok kowe dipilih karo kawulamu Pancawati dadi wakile para kawula saiki saya pinter lan niteni cekake para kawula Pancawati wis ora sudi lan wis ora gelem meneh milih wakil sing polahe do pating bedigas sing mburu marang butuhe dhewe Anggota kula paman kowe kuwi mbok yo sing nrimo wektu iki Sinun Prabu Rama lagi mercaya marang Anoman diutus nyang Alengka sapa ngerti pas barengi karo bejamu sok taun sing arep teko genti kowe sing dipercaya dening Sinuwun mula aja suk-sukan rasamu kabeh kuwi eneng aturane eneng pakeme layan tu minta mudhara nggugu aturan ngono kuwi tanpa nganggo pakem sok kapan negaramu bakal metu saka penandang karo meneh Anggota sing jeneng labuh marang nusa bangsa lan negara kuwi ora kudu dadi duta nanging isih akeh papan panggonan liya sing kena kanggo sarana ngetokke lelabuhan marang negaramu Anggota inggih iya semono uga aku uga njaluk mangapura ya Dik ya padha-padha Kakang lah rak ngono bungah hatiku dene wis padha bisa mulihake rasamu meneh ngelingono ya nggih Hanoman lan Anggota iki durung paja-paja rampung mungguh apa kang dadi lelabuhanmu kang mengkono kabeh para wanara tak jaluk padha ngetrepno barisanmu ngrapetno barisanmu lan terus mupuk kerukunan lan kemanunggalan beda penemu kena ning bedaning penemu mau aja nganti ngrusak kerukunan lan katentremaning bangsa Pancawati kepara bedaning penemu mau kabeh bisa mbudidaya aja kongsi mblabar marang sak njabaning wadah mengko mundhak mbebanger jenenge wargamu dhewe dasare wektu iki akeh wong seneng golek perkara kejaba saka kuwi ora kalah wigati yaiku padha nggedhekno rasa kesabaranmu sabab wektu iki kowe lan wargamu kabeh lagi padha diuji ing reh kesabaranmu dening kahanan kowe kabeh aja gampang dipancing dening sapa wae kang tumuju marang cecungran tunggal bangsa kepara kowe padha tak kudang dadi tuladha nggone mbangun negara lan mikir marang nasibe kabeh para kawula ing Pancawati. Nggih, matur nuwun Paman. Dawuhipun Paman dados cepengan kula. Ya. Kang mengkono gandeng santuk palilah saka Sinuwun Prabu Rama. Kabeh para wanara kinen ngontapake budal sang duta marang Praja Ngalengka nganti sak pining Samudra Hindi. Inggih mengaten enggal-enggal kula nyuwun pamit badhe anggelak wanci enggal prating negari Ngalengka. Ya, aja kaya bocah cilik lakumu. Aku sing awat-awati. Kepareng nyuwun pamit. Sing ati-ati Hanoman.
abot mundi dawuh saka Kanjeng Prabu Rama Wijaya. Ya. Aku bakal budal marang Praja Ngalengka. Nanging karep ben ora ana apa-apa ning marga. Aku bakal ngampiri marang Kiai Semar sak anake. Prapta Karang Kedempa dina iki. Rere Sarada Palwanuting Ranu Tresing karasanira tening kanya mani selengira Gusti Kamal mirahing Sidat agunging Naramada sajroning hakuling cape janmonendra tansah dadya linduran kewala katon kang asung usada Oh
sampun bidal sang Anoman. Sigra anggelak wanci, sigra lumawat wonten ing Karang Kadempel. Datan kadhi sangya para wanara ingkang kadhawat nguntapaken dhateng ing tepining Samudra Hindi sinigek. Ganti kang winusing mancik. Wis ngancik wanci Madya Ratri. Kayune Purwasa jati pangira jagat godhong kinaryaru mambe ha pratapa kembang lintang saloka pucak angkasa bengkah pratiwi oyate kayu kocro yen kembang menur Cudhep tidheme wanci dalu Sasadara wis panjer kawuryan ginarebek ing Taranggana. Katon biru maya seblahing angkasa kewengan mega ngemusudama. Midering rat kang walataga ngambaralaya rebut Praba Sarating Kartika yen Cinandra pindha nila pakoja. Usi ing Barana Ratri gilir gumanti yen to kapyarsa lir kanyut kenaka werdi mecah sepining wengi. Manjing tengahing dalu tanana sambeting kandha hamung kapyarsa kidung anyar kara mujiritane kang maha kawasa. Nggancang mungguing tawang kang lintang Bima Sekti, lagya kurdana wak tutuking naga. Pedhit ginapit lanjar ngirim anggandeng kang gubu penceng. Lintang luku katon sumunu sinambung gemak tarung Praba ngekuwung lir Sekar Tanjung. Lintang wuluh minangka pituduh pandoming pranata mangsa, duwi wis gagat rahina. Bangwetan sumilak jingga daya-daya ratuning dalu manjing Ancala. Kekejer lintang rina pinanjer ngrangu tedhaking Raditya kang ngarsa siniwaka. Biar wajar Sarating Arka gumregah isining bawana maweh Prabawa gara-gara.
Eka bumi dwi samastri gunung catur samudra Pancataru sat pangonan sapta tawang hasta pandita ang Wata kaya mangkono lampahe Ki Lurah Petruk mamah medal ngeksi ganda. Nyat langening kalangyoan kagelar panjang sarat dinamlir keponeng surem sorote kasor lan pacaring purnaming kasare mangsa katika dimohana wong ing ujung kala hasen karya miwasining kono Timon sikarane
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun dalu menika Petruk sowan wonten ing Desa Purworejo Kecamatan Sanan Kulon Kadipaten Blitar. Menika awit nuhoni timbalanipun pepunden kula inggih guru kula inggih bapak kula panjenenganipun Bapak Haji Sukron Suwanda Sagutrah. Ingkang dalu menika kepareng anggelar tasakuran miwaha ingkang putra wuragil nenggih menika Mbak Ayu Retno Dewati menika ngasta dados dokter gigi. Ingkang sampun kajatu krami kalian Raka Mas Nugroho Setiawan menika ugi ngasta wonten ing Korps Kesehatan Militer. Dokter gigi ugi wah dan pen. Iki nek untune lara karek priksa karo mantene. Ora nyono ora legena yen bakal aku nampa dawuh. Mas Yoyo kok ya kebangetan apa ora ning liyane apa bisa ya. Mongko sing wis kepareng gelar ana papan kene Pak De Mantep Sudarsana. Lah kok bar kok terus aku iki ya kaya bumi karo langit iki. Namung ingkang baken manut ngendikanipun para pinisepuh, para sesepuh dalang. Dalang kuwi ora ana dalang gedhe, dalang cilik, dalang ki padha, gaweyane padha. Anane mung senior karo junior wajib tansah ngasah ing bab kapinterane. Nyatane kabeh dalang kuwi duwe keluwihan dhewe-dhewe. Nyaten menika ngendikanipun para pinisepuh ngaten. Sak gadu ing pangertosan kula, ujug kula sak kanca namung nderek mangayu bagya Pak Sukron. Inggih. Sowan kula sak rombongan jangkep saking Solo ideping manah namung kepengin Angladi Wanuh. Sak sampunipun menika nderek mangayu bagya anggenipun Bapak Sukron Suwanda menggugati mahargya temanten karonsih. Inggih mboten ketang mrica kecut kula matur witing klapa sak lugune. Bilih anggen kula miturut menika tebih saking kasampurnan. Kepara caket samukawis ingkang sarwa nguciwani mila pamiya wonten piyantun ingkang tresna lajeng paring kritik utawi saran dhateng pun Petruk menika ingkang kula wantu-wantu para bapak ibu. Nyatanipun ingkang kepareng rawuh para seniman seniwati, para dalang sepuh, para dalang senior kepareng berkahi. Ketua Pepadi ing Blitar ugi kepareng berkahi. Matur sembah nuwun. Nggih namung ngaten menika alang ujure Petruk. Yen ana apike iki kok mokal. Namung menawi ana eleke pancen iki sing dadi sandhangane. Mila nyuwun panyaruwe saking para pinisepuh, para kangmas kula dalang. Wonten mriki Petruk ora arep pamer apa-apa, pamer sabet nyatane Mas Kangko iki sabetane ya elok, Mas Yoyo ya elok. Pamer semu panjenengane sing kagungan kersa Pak Haji Sukron Suwanda ki ya elok. Ingkang kula pameraken inggih menika namung raketing kekadangan ing antawisipun Petruk kaliyan keluarga ageng Bapak Haji Sukron Suwanda. Menika kemawon. Iki cepraki gamelan wayang. Wah, wayang elok Prada Mas kabeh. Gunungane jan tatane elok. Colong siji sesuk. Disilep.